Jan api. Apike jan tenan. Gong. Tenan iki jelas bagi jan api kok kang remasamu piye ya. Jan ora ngira. Iki uga ana panyuwunan, Gong. Sapa sing njaluk, Kang? Iki ana panjenengane Kang Hamengku Gati, Kang. Sapa? Pak Narto. Nah, ngersakne tetembangan Sesideman karo Kembang Rawe. Jan datang. Ya, niki. Wah. Pak Sunarto mbok menawa kersa nyuwanten mriki monggo lho ya. Monggo Pak Sunarto. Gendinge larang udan. Pripun monggo ya. Iki Sesideman lan uga Kembang Rawe. Wah, jaja. Bengi iki awake dhewe jan ora kaya biasane, Kang. Ya, cocok. Cocok. Cis audio. Wah, cis audio. Ya, Mbak menawa ya. Bayangannya lek Narto oleh bojo jelas. Hah? Enggak. Why,